Jajan apa ya sing seger? Oh, yo, aku nolak ya. Kayaknya sing diombe kita enak deh. Oh, ini kayaknya aku yo. Sipa kuwi apa ya ketok seger. Ini tuh sari jeruk kelas. Tuku nang ndi? Ya wis aku tak tuku juga ah. Yuk, ya. Pengen koyo BE Sipa. Matur nuwun. Seger ya? Heeh. Nutrisari jeruk peras iki ombenan bubuk rasa jeruk peras. Nganggo sari buah jeruk peras sing seger banget. Sategukan sing gawe rileks, saben tegukan teko kebajikan. Nutrisari teko kanggo nukuhi 100% AKG vitamin C saben dinane. Dhuwur vitamin D lan komplit nganggo vitamin A, B1, B3, B6, asam folat, E, kalsium, serta fosfor.